Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ali baiti najim kama ami man sanu syata wasallin hula farasidin sallallahu alaihi wasallam wa karam waja wa na khususan aimatil arba'ah khususan jama'ah sultan jinan sanabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allazi hadana fil mujalasah ma'al muta'allimin wal mustami'in wal muhibbin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati ayunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yafqahu qawli, yafqahu qawli, amma ba'd. Hadrotal muhtaramin mukaramin wonten ngarsa dalem para alim para ustaz wa bil khusus al mukarram Bapak Kiai Abdullah Kiai Ibnu Aqil Azizi Bapak Kiai Haji Ali Rosidi sedaya para alim para ustaz mustami'in mustami'at muta'alimin muta'alimat muhibbin muhibbat sedaya mawon ingkang angsal ridhone Allah ingkang kawula hormati. Alhamdulillah wa syukrulillah wonten kesempatan enjang dinten menika kula panjenengan sami saged nerasaken ngaji selasanan wonten Masjid Besar Al-Kautsar Sredadi menika. Mudah-mudahan saged bermanfaat kangge kula panjenengan gesang tambah barokah. Muga-muga diparingi tambah istiqomah, diparingi keluarga sing sakinah mawadah warahmah, lan muga-muga diparingi keturunan sing soleh lan solehah. Muga-muga pinaringan kula panjenengan pejahipun husnul khotimah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam kita sampaikan datang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kula panjenengan diaku dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad, dicatet dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad ingkang badhe nampi syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad gesang kula panjenengan teng dunia. Muga-muga oli syafaat, luwih-luwih besok nang alam akhirat mugi-mugi oli syafaat saking baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para rawuh sedaya ingkang kawula hormati, nerasaken ngaos wonten surat Yasin.
ingkang sampun wonten ayat kaping 32. Qala ta'ala fi kitabihil karim wa qala al-musannif rahimahullah ta'ala nafa'na bih wa bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ing kullu lamma jami'ul ladaina muhdharun. Wa ayatul lahumul ardhul maitatu ahyainaha wa akhrajna minha habban faminhu yakulun wa ja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabi wa fajjarna fiha minal uyun liyakulu min samarihi wa ma'amilat hu aidihim afala yashkurun al ayah. Ingkang artosipun wallahu a'lam bimurati nrasaken dawuh wonten surat Yasin ayat kaping 32. Allah dawuh ingkang artosipun wallahu a'lam bimurati wa ing kullu lamma jami'ul ladaina muhdharun wa ing kullun lan oranana utawi sekabiane makhluk in nafiyatun au mukhaffafatun oranana utawi sekabiane makhluk ay kullul khalaik lama jami'ul ladaina sumangsane dikumpulaken ketika suatu saat sedaya makhluk dikumpulaken ladaina ing dalem ngarsa ingsun jami'un ae majmu'una artosipun ora nana sekabiane makhluk rikalane besuk dikumpulaken ladaina ing dalem ngarsa kita ai indana ba'da bi'sahum muhdharuna ora nana iku ora nana kabeh makhluk rikalane dikumpulaken ing dalam ngarsana ngarsa kita muhdharuna haleden kumpulaken sing dikumpulakene ditekakakene lil hisabi pandi hisab kabeh wong besok sawise wafat lajeng dikubur sedaya ketemu dina kiamat lajeng sedaya dipuntangekaken saking alam kubur menika dikumpulaken nang siji ning tempat tempat setunggal kumpul kabeh lari kalaniku ajeng dipun hisab wa ayatun lan iku dadi ayat lahum kaduwe makhluk e alal baksi yaiku niki cekap dados dasar hukum bahwa besuk tiang sawise pejah bakal ditangekaken sing alam kubur wa ayatun lan iku dadi ayat dadi pertanda kekuasaanipun Gusti Allah lahum kadue makhluk apa al ardu apa bumi al maitatu kang wa ayatun lan ayat lahum kadue makhluk apa al ardu apa bumi al maitatu kang mati ahyaina kang uripaken sapa kita ha ing
Ardul Maitah anane bumi sing gersang sing mati tuli takdi uripi karena kegerujuk banyu udan lajeng terus dadi urip. Wa akhrajna minha nikus do, nikus merupakan ayat bukti kekuasaan Gusti Allah. Wa akhrajna lan ngedalaken ngetokaken sapa ingsun kita minha saking bumi sing mati kemudian diuripi nang Gusti Allah maunen gersang nang sawah padha mletek barang terus kegerujuk udan bisa jadi urip kemudian dari bumi yang mati kita hidupkan lajeng saged ngedalaken minha saking bumi kang mati haban ing wijil wijil dadi pada tukul kalhintoti kaya wijil niku faminhu mongko iku saking haban wijil sing padam runtus tukul karena bumi sing mati dadi urip lajeng tumbuh-tumbuhan biji-bijian sami tukul faminhu mangka saking tumbuh-tumbuhan biji-bijian sing tumbuh niku yakuluna pada mangan sapa makhluk kemudian kita sebagai makhluk dari hasil tumbuhan ingkang sami tumbuh lajeng sami woh niku dadi perekonomian kangge makhluk wa ja'alna fiha jannatin bahkan dari bumi yang mati ingsun dadosaken fiha ing dalem bumi kang mati jannatin bumi kang mati lajeng diuripi saking bumi kang mati lajeng diuripi pada tukul tumbuh-tumbuhan ingsun Allah juga ndadekaken fiha ing dalem ardul maitah wau jannatin ing pira-pira kebonan maune ngentak-ngentak laka tanduran barang terus digerujuk udan dadi pada tukul berubah dadi kebonan sedaya niku ayatun lahum niku adalah bukti kekuasaane Gusti Allah wangsul mali tiyang sing mripate merem niki kudu melek sing matane merem kudu melek deleng kenyataan itulah kekuasaane Gusti Allah wa ja'alna fiha jannatin min nakhilin kebonan saking korma teng Arab Saudi mereka wa a'nabin lan menjelma dadi kebonan berupa pira-pira anggur wa fajjarna fiha dan dari bumi mati tersebut kami jadikan wa fajjarna lan mancur-mancuraken ingsun fiha ing dalem bumi kang mati wau minal uyuni saking pira-pira sumberan mata air maunen katone kering kerontang laka banyune barang terus diuripi ning Gusti Allah kok muncar-muncar muncrat-muncrat banyu pada metu sing bumi saking sumberan nyatane begitu dikeduk digawe sumur ya metu banyune niku sedaya ayatulahum dadi ayat
ayat tanggone makhluk sing kedah berpikir ke arah sana ketika Gusti Allah perintah ya ayyuhan nasu budu rabbakumul ladzi khalaqakum, he manusa sampean nyembah maring enyong. Niki nek durung dibedhekaken sapa niku Gusti Allah esimbangkang sampean sapa perintah-perintah nyong kongkon nyembah. Durung ngerti nyong ke alladzi ja'ala lakumul ardha, nyong kuwi sing nyiptakna sampean. Jadi alladzi khalaqakum waladina mingkoplikum, bapak simbah buyute sampean sing gawe nyong. Terus bumi alladzi ja'ala lakumul ardha firasha, bumi sing sampean jagongi kuwe sing gawe nyong. Wasama abina alangit sing sampean weruh nang dhuwur dadi atap kuwe sing gawe nyong. Wis tak dingai kabeh fasilitas semono tak go nyembah maring nyong esimbangkang bae. Fala taj'alu lillahi andada, mulane aja wani-wani mbangkang maring Gusti Allah, wis tak ngai pirang-pirang kok. Iki ayat wa ayatul lahum, lan iku dadi ayat kanggone makhluk napa pirang-pirang peparinge Gusti Allah diantawisipun ardul maitah, bumi sing mati, kami hidupkan bumi yang mati, kami tumbuhkan dari bumi yang mati bebijian pada tukul, lajeng saking bebijian sing tumbuh kemudian pirang-pirang woh-wohan pada woh, lajeng dados yakulun, faminhu yakulun, dados perekonomian kangge makhluk. Niku maknane bahwa wa ma ming dabating fil ardi illa alallah rizquha, Gusti Allah njogrokaken makhluk, nyiptakaken manusia ya wis disiapaken fasilitase, wis disiapaken rezekine, wis disiapaken nggih kangge dahare, niku pun disiapaken. Lajeng saking bumi kang mati keluar sumber mata air, bisa ngwadus wong pirang-pirang, saged damel nyirami tanduran macem-macem nih. Liyakulu ming samarihi, supaya pada sami nedhi, pada sami dahar sapa makhluk min samarihi saking pira-pira woh-wohane, pira-pira woh-wohane habban, yaiku wiji sing tumbuh lajeng keluar buah-buahane, niku disiapaken ing Gusti Allah kangge nedi kangge dahare makhluk. Liyakulu ming samari wama amilathu, wama amilathu, wamalan perkara amilat kang agawehu ing ma apa aidihim pira-pira tangane makhluk ailam takmal as-samar afala yaskuruna. Kemudian biji-bijian sing dicebloki, sing ditandur, apa sampean kerasa ngewohaken wong nandure cuman wiji terus tumbuh bisa woh pirang-pirang woh woh-wohan, jenengan sak pelok pelok pelem tandur barang tukul
Uwe pirang-pirang, uwe pirang-pirang pelok, uwe pirang-pirang pelem. Apa krasa panjenengan ngewohaken? Apa krasa panjenengan ngetokaken Allah? Jelas jawabane mboten kraos. Niku ailam takmal asamar, sama sekali kita niku mboten ngertos niku. Ujug-ujug toko, ujug-ujug gede, ujug-ujug terus wah. Bahasane manusia ujug-ujug, padahal niku sing nglakoni Gusti Allah niku. Tunggale dadi wong laut miyang ora krasa ngenguiwak ora apa, mung padu luruh tok bae barang oli ngangluwe sedawan-dawan, ora kelingan, ora canacan modal, ora apa, nyacak sampean dadak gawe balongan lho. Gawe balongan tuli kulakan bandeng kira-kira tenge bira. Kulakan bandeng ora sakakeh 10.000 bae wis. 10.000 bibit. Disokaken kira-kira panene pirang wulan. Dangu nggih. Mun paling-paling apa niku panene dangu barang diundui saserokan bewis telas. Jenengan ngengu nang balongan bandeng 10.000 ekor barang pasti tiwancine panen wis gede sampean paneni kira-kira telas nopo boten? Telas. Kuwi produke jenengan. Hasile panjenengan niku. Lho cobi laut lepas semonten wiare. Kira-kira ana pirang iwak? Kira-kira ana pirang iwak, Bu? Masa teyenga ngetung. Ora bakal mampu ngetung ya, coba. Kowe mikir nembe sak warna bandeng ngethok nang laut mangkane pirang-pirang warna. Iwak niku wujud bentuke pirang-pirang. Kula panjenengan sumerep iwak sing didol ning pasar mawon pun kowe bentuke warna warna, ana bandeng, ana tongkol, ana tengiri, ana iwak peh, ana iwak jambrung, ana iwak betik, ana iwak keting, ana iwak bawal, apa iwak wader. Iwak wader kayak biasanya nang siar ya apa ya. Iya, pisane darani iwak wader sebab cilik ndean kuwi wader. Iwak pirang-pirang iwak lah sedaya niku termasuk tumbuh-tumbuhan sedaya pada Allah liyakulu min samarihi. Sedaya damel perekonomian kula panjenengan sebagai makhluk disediakaken dening Gusti Allah. Wa ma amilathu aidihim lan kabeh perkara amilat kang agawe hu ing mak sapa apa aidihim tangan-tangane makhluk ailam takmal asamar nyatane mangkat maring sawah nanduri nanduri.
wa ma amilathu aitihim afala yashkurun. Sing sampean damel nang sawah bercocok tanam niku ora namung nandur mawon, ora sampe jero-jero nukulaken, ora sampe jero-jero sampe apa ngewohaken, niku mboten. Alam takmal asamar. Lah afala yaskurun, apatah ora pada matur nuwun, ora pada syukur sapa makhluk. Apa ora pada matur nuwun sedaya kados niku wis disiapaken ning Gusti Allah. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Al-ayah para rawuh ingkang kawula hormati, wonten surat Yasin ayat kaping 32 lan 33. 32 bahkan sampai 32 menika bolak-balik wangsal-wangsul kula panjenengan diceritakaken berbagai macam ayat. Ayat niku artine bukti kekuasaan. Bukti kekuasaane Gusti Allah. Gusti Allah niku zat sing sampun nyiptakaken segalane. Di antarane teng mriki wa ing kullu lamma jami'ul ladaina muhdharun. Iki maknane sedaya makhluk mboten wonten sing saged mengelak. Sedaya makhluk mboten wonten sing saged mengelak. Wa ing kullu lamma jami'ul ladaina muhdharun. Dong titi mangsane kudu ditangekaken sing kuburan, dong titi mangsane kudu kumpul nang sijining tempat arah-arah mahsyar, dong titi mangsane teng rika kudu maju siji-siji pan dihisab. Niki ora bisa mengelak. Sedaya makhluk kullu lama kule maknane kul jami kabeh sekabehane. Jadi kabeh makhluk ora kul ba'd, ora separo-paro, kabeh manusa bakal ngalami besok dikumpulaken ning ngarsane Gusti Allah. Jadi kullu lama jami'ul ladaina muhdharun ailil hisab. Teng rika sedaya makhluk laka sing bisa mengelak bakale ditangekaken sing kubur, digiring arep dipun hisab, didetung arep ditakoni amale masing-masing sedaya niki. Mulane nang hukum ana fardu ain, ana fardu kifayah. Fardu ain niku maknane kewajiban sing kudu dilakoni nang masing-masing individu. Kula panjenengan kabeh salat limang waktu duwe kewajiban nang awake masing-masing. Ora bisa dititipaken. Ana sembayang-sembayang titip. Kondangan taya titip ya ora apa-apa. Jamiahan ya ora mangkat wonge duite mangkat. Si ben apa ben oleh. Iya sih berkate ngono. Kemiki yujaina titip. Oh ya wis. Tuling kok dititipi yo berkate. Tapi are ora titip ta ora. Kowe ta bisa-bisa bae. Lah barang salat ngistreni.
niku fardhu ain, kewajiban sing kudu dilakoni per individu, kabeh wajib kaya dene salat limang wekdal, wajib kaya dene puasa Ramadan, wajib kaya dene zakat, wajib kaya dene haji. Niku kewajiban per individu, kabeh niku masing-masing sing duwe awak-awakan duwe kewajiban jenenge fardu ain. Mungkin wonten fardu kifayah. Fardu kifayah niki nggih kewajiban, tapi sing sifate bisa diwakilkan dalam satu masyarakat cukup tiang setunggal. Contohnya ngadusi mayit, mengkafani mayit, nyolati mayit, mendem mayit, ngubur. Lah niki memang wajib, tapi apabila wis dilakoni nang salah sijine penduduk desa, niku wong sadesa wis gugur kabeh, ora oleh dosa. Tapi manakala berblas sadesa lakasing lakoni fardu kifayah, maka wong sadesa dosa kabeh. Lah niki sing pan dipertanggungjawabkan ning Gusti Allah, sing pan dihisab niki fardu ain, Pak. Jelas niki ajeng dipun takeni dihisab lah sedaya niki wa ing kullul lamma jami'ul ladaina muhdharun. Laka kabeh makhluk sing bisa mengelak nyungmu dikumpulaken ora bisa. Tetep besok bakale dikumpulaken kabeh panditakoni amale masing-masing. Ora bisa mengelak. Tunggale wong meteng. Lah wong meteng gelem ora gelem ya kudu ditokena. Lah wong wis meteng ora gelem ditokena, ya malah ndekem. Gelem ora gelem mesti kudu ngetokaken. Dadi makhluk gelem ora gelem besok rikalane dipun kempalaken ning Gusti Allah ajeng dipun hisab, laka makhluk sing bisa menghindar, mboten wonten makhluk sing bisa mengelak, sedaya niku nurut tunduk gelem kumpul kabeh kudu nanggung pertanggungan jawab sedaya amal ibadahe. Wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyainaha. Lajeng juga dadi ayat malih, diceritakaken ayat niki nggih, ayat demi ayat sing nuduhaken kekuasaane Gusti Allah niki supadosa kula panjenengan tambah imane maring Gusti Allah. Niku wonten innamal mu'minuna idza dzukirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Bahwa tiang niku nek pun gada iman maring Gusti Allah, ketika disebut asmane Gusti Allah niki tersentuh. Nang masjid ana suara adzan mesti sadar diri. Terus ana setrume. Ana suara adzan ora acan-acan nyetrum, tandane berarti laka imane. Tes niku saged dites. Kula panjenengan saged ngetes imane kiambek niku. Krungu suara adzan terpanggil napa mboten? Ana suara adzan ayem-ayeman. Ngobrol pak pok pak pok pak pok.
ana suara adzan ayem-ayeman nonton TV. Ana suara adzan ayem-ayeman nyambet gawe. Wis sama sekali mboten ngaru biru. Ora can-acan nyetrum. Krungu mboten, krungu. Wong duwe kuping. Ya krungu. Mumbae ora nyetrum sebab laka laka imane. Kae bangsa kewan, bangsa kebo, bangsa kucing ngadher ari ana adzan ora krungu. Krungu, Bu. Wedhus karena suara adzan krungu. Tapi wedhus wedhus ora nyetrum karo adzan. Kebo ya ora nyetrum karo adzan. Kowe kanda kebo. Kanda wedhus. Krungu adzan laka imane ora nyetrum. Innamal mu'minuna idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Wong ari wis duwe iman mesti krungu asmane Gusti Allah disebut baik nyetrum. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Semangkira ketika wis di dudunaken ayat bukti kekuasaane Gusti Allah niku pan tambah iman maring Gusti Allah. Lah niki termasuk wa ayatul lahumul ardul maitah sebagai bahan pemikiran kangge kula panjenengan. Bumi mati saged dipun uripaken, sing uripaken Gusti Allah. Bumi mati saged diuripaken, maune kering kerontang. Barang terus udan temurun, bumine dadi urip. Wijil pada tukul. Kemudian woh-wohan pada woh. Nah, sedaya niku ayat dados bahan pemikiran kula panjenengan. Iya ya. Nyong tah paling-paling nyeblok nawi jil tok. Ka bisa tukul, bisa gede, bisa dadi wit-witan, bisa metu woh-wohane. Apa kula panjenengan ora tau mikir? Semono agunge Gusti Allah, semono kuasane Gusti Allah sampai sakit nukulaken wit-witan barang terusan wit-witane pange akeh pelok siji bisa woh-wohane sampai ewonan woh-wohan. Pelem bisa pating krantilake nemen sawit-witan barang diunduh pirang-pirang keranjang. Cobi afala yaskurun. Apakah maksane ora terima kasih sampean kabeh maring Gusti Allah? Afala yaskurun. Wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyainaha wa akhrajna minha habban faminhu yakulun wa ja'alna fiha jannatin min nakhilin. Bumi sing mati dadi kebonan, ana sing dadi kebon korma, min nakhilin wa aknabin ana sing dadi kebon anggur, ana sing di apa tanduri pari, ana sing ditanduri timun, ana sing ditanduri jagung, pirang-pirang min nakhilin wa aknabin wa fajjarna fiha minal uyun. Saking bumi sing mati bisa kemudian keluar sumber mata air, nyatane dibor metu banyune, dibor metu banyune. Kula niku teng Sabin niku dibor niku
metu banyune sampai saprene bisa nggo adus wong pirang-pirang. Niku jenenge wa fajjarna fiha minal uyun. Niki katone cuman bumi sing meletek niku ora. Barang dipun bor, ya Allah, subhanallah, muncrat-muncrat metu banyune minal uyun saking sumber mata air. Lah sedaya niku disiapaken ning Gusti Allah liyakulu ming samarihi. Kowe Gusti Allah nyiapaken sedayane kanggo eben bisa nukulaken tukulan lajeng bisa apa metu woh-wohane damel liyakulu, damel kangge ekonomi, ekonomine panjenengan sehingga ora pan kangelan luruh pangan, ora kangelan luruh sandang. Niku ra hasil panen ora mung nggo mangan tok, ya bisa nggo tuku klambi, ya bisa nggo tuku kendaraan, ya bisa nggo niku jenenge kan nggo ekonomi. Liyakulu min samari wa ma amilathu aitihim, dan apa yang sudah sing sampean lakoni cobi, apa sampean coba sing dilakoni sampean nopo ketika maring sawah paling-paling nandur tukulan, nandur nandur wiji. Wa ma amilat aitihim ay lam takmal asamar, sama sekali makhluk manusia kula panjenengan niki tidak pernah ngewohaken wit-witan, ora pernah. Tunggale sampean babane ya Bu ya. Lah ketemu-temu nang weteng Blendung. Terus barang lahir kametune bocah. Apa sampean babane tau nganjingna bocah? Bu. Tau babane nganjingna bocah? Gening metune bocah. Paham ya? Kowe ayate Gusti Allah, sadaqallahul adzim. Pangapunten kangga tahto yo kelepatan kekirangan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Al-'afwu minkum wallahu al-'afiku ila kami tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.